Bos misalnya, woi kisah kan nggak oleh bos, adewe nyambut gawe kan HP kan nggak boleh bos. Nggak boleh, larangan. Boleh itu kan nggak enak bos, cara wong. Sik, lek mau nyincingnya udah dhuwur. Ya, anggrek. Ya aku kepas sikil. Ayo. Ban. Ayo gini. Aja dhuwur-dhuwur. Kok banjir iki lho jokno ngene. Lho. Kemajon dong ngene terus ngene angel. Ora suwi. Sinden kok suwi-suwi koclok ngono lho. Sapiro. Aja mbok-mbok. Lek nek swara makrak ngono malah. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Sombong kok. Ayo. Neh belel teko kancane. Samene. Maju. Mundur sini. Wes. Samene. Wes sampeyan. Malah kayak kernet. Ora apa-apa. Kowe meneng kowe kelaru. Roten dek. Lho kendeken kok cayu. Kendeken Cayu. Ngene lho, kowe rumah saya koyo sobat ngarit coba jawab apa ngene. Oh, itu omongi wae. Pak Domong sing halus-halus Sobat ngarit.